Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengenjang ora rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Pisan kula ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit kita sedaya tansah pitaringan sehat lan kasehatan. Sehingga saged kempal wonten mriki kanthi bejo. Kaping kalih kula badhe mengenalkan diri rumiyin. Asma kula Rahman Yusuf Hasanuddin, kula siswa saking SMK 3 Wilangu. Dina menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan pentingnya teko sira ing urip bebrayan. Para rawuh ingkang dihormatan, ing urip bebrayan kita kudu duweni sifat teko sira. Teko sira tegese bisa ngrasakake kahanane wong liya, ora tumindak semawe dhewe, lan tansah ngajeni wong liya. Yen saben wong duweni rasa teko sira mesti urip bebrayan bakal tentrem, ora ana pasuryan lan hubungan antar tetangga uga dadi rukun. Tuladhane yen ana tangga sing lagi nandhang susah kita nulung miturut kemampuan. Uga yen ana wong liya ngomong aja nyelani, nanging ngrungokno luwih dhisik. Kuwi kalebu wujud teko sira. Uga kula saiki tuli ayo padha murid-murid lan nerapke teko sira. Wiwit saka omah, sekolah nganti ing masyarakat supaya oleh kita dadi luwih rukun lan adem. Mugi Gusti Allah tansah paring pitulung lan pangapunten ing dumateng kita sedaya. Sekian, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.